Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal amwali muntahimin ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin al-qail inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Mateng para bapak ibu hadirin wal hadirat jamaah pengawasan rutin malam Selasa ingkang kula hormati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan sedaya dalu niki taksih pinaringan rahmat taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makempal pinanggih wonten ngriki majelis kanthi keadaan sehat wal afiat, boten kirang setunggal menapa. Mugi-mugi sawan kula lan rawuh panjenengan sedaya estu dipun catet kaliyan Allah amal ingkang sae katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat ma'assalam mugi tetep katur kunjuk katambaken dumateng beliau Nabiullah Akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten ajaran tuntunan dumateng kula panjenengan ingkang arupi syariat agama Islam ingkang mulya. Dumateng para bapak ibu ingkang kula hormati, pokoke koncine kula kali panjenengan sapa temen tinemu, sapa obah yo mamah. Iki ceritane pinginane sadimun dereng mantun nggih. Saking temene arek akhire dadi wong sing mulya. Ya gara-gara mek nyimpeni ngopeni tabuhe beduk tok niku wis dadi sekti dadi wong sing mulya. Mulane sampai nek kepingin dadi wong sing setya open kabeh beduk sekti pokoke. Dadi sakmarine mulih teko pondok sadimun akhire teng griya niku duwe santri tambah kata. Usanane pendopo kelurahan niku mboten kamot dikemulang arek ngaji. Mbah Lurah Singo akhirnya omahe niku emperan sing sebelah niku digawe godekan, diki ada santri. Wis santri tambah kata. Wong jenenge santri akeh mboten kober nyambut gawe. Adi niki luput teko obah mamah. Ya mboten kober obah, tapi tetep mamah. Nek kula kali sampean yo gak obah yo gak mamah. Ada iku gak obah tapi mamah. Santrine kata akhirnya
Rezeki niku kaya dene disuntek karo Gusti Allah. Rezeki wis akeh, celengan wis akeh. Iku terus kondo nang maknimat. Lapole. Duitku iki wis akeh, celengan wis akeh. Lah aku duwe rencana kate lunga kaji, Mas. Terus bondo wis cukup anak kate lunga kaji. Wis mak wis cukup. Bondo sak sangune kaya wis turah-turah. Aku njaluk izin riko. Aku mang wis nang Mbah Yai, njaluk izin dipangestu nang Mbah Yai, aku dipangestoni, cuma aku dikokon njaluk dipangestu nang riko. Karek riko mengestoni tagak aku budal lunga haji. Pungkasane makne muni ngeten. Ya ngene nak ya. Awakmu tak lilani lunga kaji tapi gawe pasang giri. Lah aku kudu gawe apa, Mas? Gawe balon teko kertas sing gedhe, kira-kira gedene sak bonan. Iku delen nggo tengah latar kuno. Santrimu nek wis balon iku dadi santrimu iku lumpukno nang tengah latar. Kongkon nyekseni balon iku engko terus balon iku sumeter. Lah balon iku nek wis kok sumet engko mumbul dhukur. Ku nek balon iku wis mumbul dhukur, balon iku petak ana keplok ana karo santrimu karo maca shalawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad iku sampai mudik. Keplok ana sampai gak ketok. Pun akhire kaya ngoten disumet balon sing gedene sak bonang niku. Dilalah kersane Gusti Allah balon disumet niku tambah mumbul dikeploki karo diwacana shalawat Jibril sak santri niku kabeh klumpuk sak latar bawah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad sampai mboten ketok. Saking dhuwure balon. Lho dilalah kersane Gusti Allah balon sing wis dhuwur sampai gak ketok dikeploki karo diwacana shalawat Jibril niku lho mudhun maneh balon niku. Bareng mudhun pun teko nisor pelek kondo nang makne. Mak tiba iya apa nak? Balone mudhun panjang latar. Oh nek ngono awakmu tak lilani lunga haji. Jadi wis sadimun dipangan wis luweh-luweh wis gak dadi maling maneh, duwike akeh iso berangkat lunga haji, gak obah tapi mamah. Tapi bondone temen niku manjab dawajada sopone temen bakal tinemu. Tapi nek kula kali sampeyan iki yakin nang Gusti Allah luwe gumantung lan kumandel apa yang ada di tangan Allah daripada apa yang di tangan kita sendiri. Kula yakin kula kali sampeyan tetep cukup. Anane kula kali sampeyan keruwengelan gak cukup itu gak yakin karo Gusti Allah. Keyakinan ini mek ngene tok ae, pokoke nek gak nyambut gawe gak mangan bikos ngono tok akhire gak nyambut gawe gak mangan temen. Tapi nek yakin Gusti Allah niku tetep jatah ngingoni tetep bukaya apa sak korek-korek tetep kula kali sampean cukup. Iki bentuk keyakinan sing kaya ngeten iki rada ibu. Iki enten cerita malih ngeten. Bapak ngaji di cerita tok mungkin iku dene cerita kan iki dalang ya wis kanthean cerita. Wis pokoke ngono ngono ae. Enten wong niku saking yakinan Gusti Allah, rezeki ku nek wis jatah gak bakal tertukar karo wong liya. Rezeki niku nek wis jatah gak bakal kliru karo rezekine wong liya. Niki kudu yakin kula kali sampean. Kita akhirnya cek gak medit. Tegese medit iku nek oleh penggawean pau enak dagangan murah didol ku akhir oleh bati wakeh kancane takon lho gak yudu. Niko seriane ngene iku lho diwaks pokoke rahasia. Kuwatir diserobot kancane. Padahal rezeki wis gak bakal kliru ambek wong liya niku wis yakin kula kali sampean. Nek wis rezeki wis tak kaya apa tetep engko keduwe awake dhewe. Lah kula kali sampean iki gak lha tak dudono yo gak badok. Lho tak dudono iki wis robot wong raimu kaya ora kuping. Lha kuwi wis garai. Masyaallah gak yakin nang Gusti. Masyaallah. Niki ana wong
Buktekno ya apa Gusti Allah iki nek anjene ngekeki pangan nang aku. Lunga nang tengah alas waduh kira-kira kene iki ya wis alas niku listrike jek mung kapan lho jek mung katau terus kira-kira kuwi. Go tengah alas niku enten guwa. Wis doh lor doh kidul sing guwa iku wis gak tau diambah sikile menungso. Buktekno nek Gusti Allah iku ajene jatah pangan, gak bakal mati mesti ana panganan teko. Iki nek gak salah tak critakno mbok sampe lali mbok. Kaele. Iki tak critakno isa iki. Lang tengah alas doh lor doh kidul mlebu jero guwa, ndapis jero guwa. Meneng jajal ya apa Gusti Allah ngekeki panganan aku. Atuh pasar gak ana warung wong mbok tengah alas mbok jero guwa. Sapa dodol panganan gondrong gak ana. Wis mau meneng ndapis mbok jero guwa sing doh lor doh kidul. Dilalah kersane Gusti Allah ngoten niku lho dadake enten perampok kesasar. Enten perampok kesasar kate metu teko alas gak iso metu mari merampok nang desa kate mulih liwat tengah alas gak iso metu teko alas kaya dene nglangkai oyote mimang. Rumasane wis ngawur tuk balik runu meneh. Ono bae kak yo ayo ono. Oh itu tuk balik nang gua ngono maneh. Akhire perampok niki kepegelen ngene kan. Ayo istirahat jero gua iku wae wis awake dhewe. Ayo istirahat jero gua. Dilalah kok jero gua niku enten wong niku sing depis buktekno Gusti Allah ngekeki panganan kaya apa. Mlebu bleng petuk wong situk niku wau sing ngedoh teko keramaian, ngedoh teko pasar jajal iso mangan taga. Akhire lho kan kebeneran kok jero gua kaya ngene alas dolor do kira dadi ana wong gak ditakoni. Arek iku kadek kapan gak ngaku kasih dudune dalane awake dhewe metu teko alas saiki pateni ae. Wonten niku masyaallah. Didiki wong sing topo kok jero guwa niku wae. Gus mau meneng ditakoni, "Riko iki omendi?" Meneng gak ngomong gak apa wis. "Riko iki jenenge sapa?" Kok ngomong lambene mengo lho gak. Ngomong meneng wis. Akhirnya perampok niki kan arek iki kira-kira mbok tengah alas njero gue kesel to lho kira gak dipangan kira-kira. Ayo dituki panganan arek iki. Dikei dituki roti oleh merampok niku wau. Jajan jenenge roti oleh merampok, roti sing enak ditukno ki lho pangan. Muni ki yo gak gelem mengo lambene yo gak semau. Wah, arek iki kelson kancing kira-kira kan. Lambene gak iso mengo. Terus opo? Ayo dicokit kayu gladi cangkeme arek iki kok cek menguat dijeli roti cek iso ngomong ayo ditakon pungkasane gladi ditukno nang ngene cangkeme arek langsung guyu pawanter pungkasane gak bisu yo gak kancing anjene digawe-gawe roti akhire dipangan masyaallah. Doh kidul kok jero guwa tetep dikirimi pangan karo Gusti Allah. Nek sampeyan kepengin buktekno nang angkas besi kok kira-kira. Wis kono lebih kono ya boko gak metu. Masyaallah. Kate petang puluh dino pamit tenang gas piye? Papangan ae parah kok kono wis garing riko apane. Kok gak yakin karo Gusti Allah. Tapi nek awake yakin karo Gusti Allah bisa nyelempi to golek yuyu tetep dijatah pangan karo Gusti Allah. Sing gare iku lho kalih sampeyan Gusti Allah kata pek yakin. Nek kan cabut gawe kan nyekel duwe. Masyaallah. Lah Gus Andri lho gak nyambut gawe ya duwe teko dhewe iki malah akeh kene timbangane Riko. Ya sampai teko masyaallah. Keditulung agung mulih tok kali apa-apa. Sing kene turu tok, gede tok ketek. Ngono iki duwe mel teko ae. Masyaallah. Cuma ya iki bojo siji ya gak wani ganti.
Sing tukang batu, sing nguli batu masuk gegere kok butunge urang lho wis. Ngono iki lho masalah dijamin SPP-ne anake jek nunggak. Wis opo niku. Yo niki masalah tak wasdo bengi status iki jek nguter apa jenenge? Semen. Aja Allah, pada cangkem loro lho. Asal suwal kasih tuku suwal blek. Padahal cangkem loro tok iki sing wedok iki yo jahit, joni awan bengi ngumpetno semen. Gak iso tuku suwal blek. Semen. Gak yakin ambek Gusti Allah, jadi masyaallah. Oke, baik. Iku lho kali sampean luwih kumandelan gumantung terhadap Allah, terhadap jaminan Allah. Insya Allah uripe kaya gede ya Allah dah bikin sikil tiga bintang kaya akrobat. Bojo gak mandi ganti ya. Al-Fatihah. Mulai dari syaitan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Nomor piro ya winginane? Nomor 11. Iki apa sik. Nek iki suruh tu takbiratul ihram. Tak buka sing iki. Cek padha. Sing iki nomor 16, kuno nomor 15 insyaallah. Sore. Ya, sik tak padane. Oh iya winginane nomor tikus winginane berarti saiki. Iya. Ya. Nomor tikus. Surutut takbiratul ihrami. Abi melok bingung gawe iki kuliah. Sing iki nomor 13. Nek dibalik tadi nomor urang. Nomor 13. Iya, 13 sing niku. Sing anyar 13. Nggih, sing anyar 13. Bismillahirrahmanirrahim. Fasun tabi ikilah fasol. Syurutut takbiratul ikhrami utawi bira-bira syarate takbiratul ikhram iku sitata asyara ana 16 syarate takbiratul ikhram iku enten 16 suwiji iku antako ayen to arep tumiba takbirah utawa takbiratul ikhram halatal qiyami ing dalem tingkah ngadeg fil fardhi ing dalem salat fardu. Takbiratul ihram niku karo ngadeg Allahu Akbar ngadeg ulun. Tapi winginane wis dijelasno nek kapan ka iso ngadeg karo lungguh. Nek ka iso karo lungguh karo turu miring, ka iso karo turu miring karo rumah ketawe-ketawe, ka iso lumrah ketawe-ketawe karo ketip. Kasih ketik itu biar di iya tak kalau sembahyang wis kau enak kayak ngono iki iki bulet ya insyaallah mantun ngoten wa antakulan arep ana apa takbirah utawa takbiratul ihram bil arabiyati iku bil arabiyati kelawan cara Arab. Mati takbiratul ihram iki cara Arab kuwabe sing Jawa ya cara Arab tetep Allahu Akbar, sing Madura tetep cara Arab Allahu Akbar, sing wong Bugis, wong Batak, wong wis pokoke wong dilah kuwabe cara Arab kuwabe Allahu Akbar. Ya, kalau coba nih gede-gede. Kalau sekarang TV orang Allah gede banget, gue ditakut sapiro gede nih, lewat gunung boleh. Allahu Akbar, coro Arab. Wa antakuna lan arep ono apa takbirah bilabdil jalalati iku bilabdil jalalati kelawan lafaz jalalah. Lafaz jalalah iku Allah, dudu Allah. Nek liyane Islam iku Allah. Nek Islam Allah, tadi lafaz jalah Allah.
Lah nek gak iso muni lafaz jalalah ya apa aku ya iso-iso niku jenenge gak iso. Wa bilafdilan kelapan lafaz akbar, lafaz di akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ro sukun setelah fathah dibaca tafkhim. Tafkhim iku kandel Allahu akbar. Wa akbar. Nek gak iso ngono ya iso-iso lah wis. Dene wong ngira tuwek iku lah ya wis. Iya, wis sembarang. Asline kan Allahu akbar. Ya, mana ilat kudu kentol. Wis tambah ngawur tambahan. Iya. Wa tartibu lan urut-urut bainal lafdhaini ing antarane lafat loro wa alla yumiddahum lan arep ora ndawakaken wong hamzatal jalalati ing hamzai lafat jalalah gak ditawakno sing hamzai ya apa Allahu akbar. Dadi Allahu akbar nek hamzai ditawakno Allahu akbar salah. Sing bener Allahu akbar gak ditawakno hamzai lafat jalalah. Dadi Allahu akbar boten Allahu akbar. Wa adamu matibai lan ora ana ne mati dawaaken bae lafat akbar ditawakno bae apa Allahu akbar. Iki ana begini iki mergo lek maca iku mergo mek krungu tok gak roh tulisane utawa roh tulisane tapi gak digurokno nek takbiran riyaya ngene kok Allahu akbar mergo apa jenenge ngetutno iya kita tabuhan tadi baik tawakno Allahu akbar tadi kalek iya saking sini tadi gendeng kuliah apa sak ditawakno itu kok endi Allahu akbar tapi ngono ku ya sing iso sing gelem ya ngono-ngono iku tok sing bener-bener gak gelem takbiran suwengi iya sing bener iku gak gelem takbiran suwengi sing gelem sing gak bener-bener tok lah makan sing gak bener ya omong-omong ngene iki cek aku rada bener wis bener gak ngomong sing bener dadi Allahu akbar kalih Allahu akbar ya itu terus mari ngono wa alla yusaddida lan arep ora nasditi wong alba ing ba nek dibae disadid ya apa Allahu akbar jadi Allahu akbar wis jelas tapi apa kita kok dikenek-kene ngono kan berarti ana sing ngoten maksud ya ana sing muni ngono mangane kita dicetakno ngene kita di Allahu akbar dadi Allahu akbar kabeh ya hames tapi gak nemen-nemen ana sing nemen Allahu akbar walah kepacut hu akbar cukup hu akbar tadi mek ngono tok tadi gak hamese gak nemen-nemen wala yazidalan arep ora muwi utawa nambahi sapa wong wawan ing wawu Allahu Allah ana sing ngono ya apa lae dadi Allah dadi tak ana wawune Allah Ketika Allah tapi Allah tadi Allah saking gesak lam jalalah tadi boleh tadi lam jalale gak cetok tadi wawu boleh ana nambahi huruf Allahu akbar ya sakinatan kang mati au mutaharrikatan utawa kang
urip bainal kalimataini ing antarane kalimat loro wa alla yazidalan arep ora muwi wong wawan ing wawu qoblal jalalati sadurunge lafaz jalalah. Terus sadurunge berarti iku manggil berarti ya Allahu akbar ya. Wa alla yaqifa lan arep wa ala kifan ora leren wong bainal kalimati takbiri ing antarane kalimat rorone takbir. Nek gak leren iku ya apa? Allahu akbar. Berarti ngono tadi kalih Allah terus iku ambekan Allahu akbar bae takbir iki ya hukumnya kayak Quran persis niku berarti nggih. Tadi kaoleh leren antarane kalimah loro. Tadi maksudnya kalimah loro Allahu akbar. Dadi kudu sambung Allahu akbar utawa leren tapi gak ambekan. Dia padha wae. Boleh ana saktae utawa sakata. Sakta utawa sakata. Sakta iku leren dilu tapi gak ambekan. Iku jenenge sakta. Dimang wakfatan kelawan apa iki leren tawilatan kang suwe utawa nemen kaoleh diluwe kaoleh kok wala qasirotan lan ora leren kang sedilu wa ayus ma'alan arep ngrungokaken wong nafsahu ing awak dhewe ne wong jami'a hurufiha ing sekabehane pira-pira hurufe takbir. Maksude nek sembayang takbiratul ihram niku lho nek makmum aja banter-banter maksude niku ngoten. Berarti lah ono berarti apa nek sembayang makmum banter niku ono liyan takbir bareng enten. Wong kula kadang niku sampai kaget jumbul e. Dadi tahiyate kadang-kadang at-tahiyatu sing jubling pinggire sampai kaget. Dadi nek muni takbir nek makmum iki kira-kira ngono kira-kira iki gak oleh banter-banter dadi cukup krungu kupinge maksimal krungu kupinge dhewe. Insyaallah ngono iki maknane iki. Utawa maknane dia ya apa? Ya sementara ngono ya. Waduh. Ya iso. Waduh, ya pokoknya seneng jari-jari. Waduh, hulil wakti alam manjing waktu ing dalem salat fil muaqati kang den wektu-wektu wa iko lan numibaaken takbir halal istiqbali ing dalem tingkah madhep kiblat. Dadi nek takbiratul ihram posisine wis ngadep ngulon. Dadi ngadep ngulon pelek, siap gerak terus takbiratul ihram Allahu akbar. Tapi prasa kabeh yo ngono prasaku yo. Mosok sing ngadep wetan sampe takbir gak yo. Lha ijo. Ube mlaku apa jenenge masjid itu langgare lawange nduk kidul mergo saking gubu wis lak eri jek ngadep ngalor gulung ngadep kulon wis Allahu akbar karo mengo ngadep kulon ube ya kira-kira ya pokoke wis ngadep kulon terus baru takbiratul ihram lah kok eri yo takbiratul ihram wis gak nuntut-nuntutno satu keri timbangane utawa nututi imam tapi takbiratul ihram ngadep ngalor ngadep itu diatuk keri. Nah, ngono. Wa alla yukhilla lan arep ora apa iki? Nacataken wong bi harfin kelawan sak huruf. Jenenge nacatno iku ya Allahu Akbar wis digepelet-pelet ah, utawa digawe-gawe lah. Utawa dipuasih-pasih tapi tambah rusak tambah cacat dipuasih-pasih tambah cacat. Yo contoh kok iku niku mang
Allahu Akbar. Bapak dia kudu. Tadi gak macatno hurufe takbiratul ihram. Itu niku paling bengane Kak Joni yo. Jadi ane gak kumpul Kang. Wis ya turut tok iki lho pokoke. Minum. Alah, barat drolim. Min hurufiha setengah saking pira-pira hurufe takbirah utawa takbiratul ihram wa takhiru lan ngakhiraken takbiratul ma'mumi takbire makmum an takbiratil imami saking takbire imam. Dadi nek makmum niku sabadane imam takbir, lah nek imam gurung takbir iku takbir disiki iku makmum gendeng. Nek makmum lah disiki imame disiki. Dadi kan takbir. Al-Fatihah. Iya kan berdua, iya kan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina wa man fi qawmana fa innahum la ya'lamun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.